Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Dumateng Ibu Kepala Sekolah ingkang kinurmatan, para tamu undangan, Bapak Ibu guru saha karyawan ingkang kula hormati. Uga mboten kesupen adik-adik kelas tuwin rencang-rencang ingkang kawula tresnani. Puji syukur konjuk wonten ing ngarsanipun Gusti Allah ingkang Maha Agung. Awit ing wekdal menika kita sedaya tasih pinaringan rahmat saengga ing wekdal menika kita saged makempal wonten ing tlatah mriki kanthi pinaringan karaharjan. Sholawat uga salam kita aturaken dhateng Pangeran kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita tenggo syafaatipun ing dinten nginjang. Kula badhe ngaturaken matur nuwun dumateng sedaya ingkang makempal wonten mriki. Ingkang sampun nyisihaken wekdal kagem nderek acara perpisahan kelas 12 ing SMAN Setunggal Mertayudan. Para tamu, Bapak Ibu guru ingkang kinurmatan. Kula minangka wakil saking kelas 12 ngaturaken agungipun panuwun ingkang tanpa upami dumateng Bapak lan Ibu guru. Awit anggenipun luwawentah dumateng kula sekanca saengga saged ngrampungaken kewajiban anggen kula lan sak kanca ngrangsu kawruh wonten ing pawiyatan mriki. 3 taun kula lan sak rencang-rencang sedaya sampun nampi ilmu wonten ing tatah mriki SMAN Setunggal Mertayudan. Susah, seneng, nangis lan ugi geguyu sesarengan sampun kedamel dados setunggal ing wonten mriki. Ngantos ngadamel kenangan-kenangan ingkang sekel dipun supekaken ing mangsa kang badhe dugi mangke. Mboten kesupen kula sakanca ugi nyuwun pangapunten awit kula sakanca asring ngadamel Bapak Ibu guru duka lan kuciwa. Awit saking atur saha bolah bawa kula sakanca ingkang boten meranani penggalih panjenengan sedaya. Kula sakanca naming awaget memuji lan ndedonga. Mugi-mugi sedaya amal lan kesarian Bapak Ibu guru pikantuk piwelas saking Gusti Allah ingkang Maha Agung. Saha tansah pinaringan kasasaran, kawilujengan lan ketentraman saengga saged wawentah dhateng adik-adik sedaya ngantos dumugi paripurna kanthi biji ingkang maremaken. Dumateng Bapak Ibu guru lan para tamu sedaya. Monggo kita sesarengan ndedonga mugi-mugi kita sedaya pinaringan sehat, rahmat saha barokahing Gusti Allah lan boten kesupen uga kita ndedonga adamel sekolahan kita SMAN Setunggal Mertayudan mugi-mugi pilambah sukses lan maju. Amin. Wasana cekap semanten atur kawula menawi kathah kalepatan atur saha solah bawa ingkang boten merani penggalih kula nyuwun pangapunten. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.